manus maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Prabing Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lare wiwit sok kapan? Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mau karo Marma. Apa lho pencak silat mati we ya kok wani karo jual kadhe sirah pada kebal rene Gong, ngantel jasmu ora kok iki ngopo Gong kok matane abang mendem ya oh ayo mulane aku nek ora ngene iki ra wani ya Truk ngombe apa ya spiritus ana saiki ora ana golek minuman ora ana spiritus tak kake Coca-Cola ombe dilalani waduh, payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kok gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggusan mlaku-mlaku ndasa asikan nang. Oh, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Kartomarma dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya.
Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nak mana to? Ngono wae dari nak mana? Ya suroke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sinden. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kono. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya.